bersama Karta Profesional Audio, Noveta Rental Musikal juga bersama Media Pro Videografi. Kita sambut kembali kehadiran dari Dia Nurmala TOB Management. Tembang manismu terus kaya ngini urepku terus sayang aku ra ono sing ngelai ra ono sing ngerusi sing paling ngerti aku bisa nonton kurangnya aku. Matur sembah nuwun. Bos-bosku semuanya dari pemuda pemudi Semampir. Spesial buat pemuda Semampir, terima kasih. TOB. Kangenku mung kowe sing paling ngerteni
sing ngerteni aku. Terima kasih.